Makan sik endi ya? Weh. Mek, kene kowe ngopo ning kono? Ngurung ae. Roti. Dodolan roti ning dalan kono ning Trite. Dodolan apa to, Lek? Ndek Wanero. Lah rek lewat Trites kuwi ngopo? Ben anu, Ben payu. ora ben payu. Dodolan opo iki? Roti cukup ora. Sini piro? Bijine 5.000. 5.000 lah ngangi to. Iki roti impor. Alah, weten ngeleh. Kemarin gua udan kok ngarep pakan. Ngerjen tukang roti no. Yayin ketone. Suwe ra padu e. Tukulon, le, tumbal, tulon. Roti. Ora, aku nggur tukulon kok. Ndak tukat. Aku nggur tukulon kok ra ento ngomong tukulon. Ora kowe anak kelawar to kowe. Ya kene kayak gratis utang ngeleh lho. Wah, sunati tenan. Lah aku nggur tukulon kok. Ya apa ora, wani kowe. Sunati tenan. Pandake pakku lho. Kandake was. Tak pandake pakku lho. Dengan tapayu, besok tapayu jarane bang bakal roti, dia kan besorane payu, urip koyo ngene orang duwe diapusan arek kelowor mau pangajar ayo. Tangan biasa nang tapatan tak jamane bola kendil. Gula aku sembutek nih, arek nabene anake Pak Lurah Nirina kae. Dan yang piye ya, Abdul Roti renek sempayu, doso ngepisan yo. Kok iki matuken nang ngene Pak Mudin meneh iki matuk. Cakep. Oh iya. Matuk ini Pak Mudin. OTW sih Assalamualaikum. Bang. Mesti apa beren kok ngorek. Aduh. Sapa to iki? Ora ngerti arek maghrib kok sore-sore moro iki. Kowe meneh. Apa? Pak, Yo, piye? aku njaluk anu dituture meneh, Pak. Lah wingi. Jane aku ya usaha kok, Pak. Jane iki bakal roti ora payu-payu. Aku mau arep njaluk wedangan kowe meneh, Pak. Tutul roti lek besok ora payu-payu kae barang jek akeh. Lah kowe mau arek mangkat dodolan ora salat sik, ora donga-donga sik ngono ta? Ndonga yo salate lali. Lah keburu-buru saking semangate dodol langsung tak pedal sepedane sepedaku ngombun buas ning tengah dalan diapusi ana lek klowor mau alah Lah wingi diomong ya ngono nek arep nyambut gawe ndonga sik. nggih Pak Mosok lali lagi wingi kok ya. ya saking semangate kok Pak piye meneh Lah semangatnya numpakmu apa? numpak ontel Pak Ontel lho kok nganggo helm iki kaya wong ra waras wae. belajar yo ora waras kedaran anake Pak Lurah Nirina anake Pak Lurah ketok Rasa bikin teman-teman ndak marake lara ati. yo Pak mulane aku njaluk anu meneh kowe Apa? ejangane kowe meneh
ben ditandani meneh ngono lho. Ya sih nunggu kono sih kok tak kandhane apik-apik tak masak pizza sih. Oh nggih Pak, tanteni lho Pak. Ya ya ya. Wah, pokoknya aku anjir laris. Pokoknya Pak mungkin bisa gitu kayak iki. Wis ben apa carane pokoknya. Wah, aku dendam karo anake Pak Klowor iki. Sial dadi abusi wae. Pak Rudin masak apa? Pizza. Allah pizza. Wah, nyoman cukup. Mangan pizza kok iso masak pizza nih. Ya coba kok anggere masak tenan aku njaluk. Tanteni sik lah. Yes, ben ngene. Ana lho kowe. Oh, oke Pak. Iya Pak. Ngapunten. Enggak mungkin kowe. Iya. Enak apa iki kok? Rene maneh iki. Iki Pak. Aku kecelakaan dodolan roti ceritanya. Dodolan roti, terus Perlu mau aku arep njaluk penglaris kowe. penglaris. Iya, Nek penglaris. penglaris ki ora enek. Eneke ya nggur karo Gusti Allah. Wah, soto Pak, ndak kayak penglaris kuwi laris tenan kok. Kae ki nggur ngapusi tok ya kae. Ndak perantarane opo kae? Kaya aku iki lho. Nek pendak jemah mangane nyos geprek. Terus geprek. Sambelnya mantep, dagingnya mantep, gurih nyus. Setu minggu. Bakso rudal Mas Bibin. Bakso rudal Wonogiri. Alamatnya ngendi ku Pak? Tak cobane kono. Alamatnya ono lho. Endi? Sumber ngendi? Sumber Lawang. Oh, sumber lawang sing arah Dumombo. Oh. Lah karo anu kae, karo Endi? pasar sapi. Karo pasar sapi. Ngalor sithik. Aku mubung ning kono ora payu-payu kok murah ini lho. Contonen kae lho. Nyos geprek karo Mas Bibin kae. Dandanane mlithit, ambune wangi. Ra kaya kowe dandanane yo ngene kaya Mbah Wek, gue elek meneh. Iki ben menarik banget langgan kok, Pak. Lah numpak piton telok nggo helm ngene iki terus piye? Iki nggone mbahku biyen tak jiko ngono ben penarik pelanggan ngono. Menarik pelanggan ya dandanane sing rapi. Lah Siji, nggih, sing loro, nggih. salate kudu rajin. Oh nggih, Pak. Mauden Sing ketelu, sedekah. teka Ya rezeki sithik, sisihke sithik. Gusti Allah iki nganu. Innallaha ma'a sabirin. Oh nggih. Gusti Allah iki nyeneng wong kang sabar. Oh ngono lho. nggih, nggih. Rezeki kuwi kan enek sing dom. Rong 2,5% ini enek sing kanggo anak yatim, kanggo panti jompo ngono kuwi lho. Ngerti? Kaum duafa, 2,5%. ya pamane entuk duit 100.000. Sing 20.000 nggo sedekah ngono lho. Lah sedekah piye, Pak? Wong dodor payu-payu kok piye. Wong dodolanmu ya nggur kaya ngono kok nek usahamu maksimal ya hasilnya ya mesti maksimal, ora njaluk akeh-akeh ngono lho. Pak, jane yo tak maksimal ke ngono jane koyokan. Lho aku mau ning nggon dalan sepi kok dipangani jemplong kok. Lah liwatmu ngendi? Barongan ngono. Barongan? Endi kuwi? Dong. Dengan. Dalan aluse akeh kok ndadak metu papringan ki ngopo. Lah yo dodol pisanan ki yo golek dalan sing. Entas pizzaku sik selak gosong bela-belani kowe kaisaran yo ngono malah rambut tindakke. Nggih, Pak. Nggih. Engko nek mateng aku kae lho. Seleh aku weteng Nek dodolan sing rapi pakaiane. Nggih, Pak. Nek duwe yo minyak wangi ngono. Nggih, Pak. Aku ra duwe apa-apa, Pak. Yo ora nggo parfum aku, Pak. Mulane pati payu dodolane. Iya Pak. Iya pun Pak. Yang pintas kono pizzane enggak mangan. Kowe nang kene wae.
Ayo ngenteni kok gorene aku njaluk kok. Ya wis tak ngentase kisatku. Alah. Betul ada ayo. Anggone Pak Muktin senane Pak Muktin. Sum korongan. PSBY. Wow. Yes. Dan biarkan Pak Nirina kayak Pak Lurah itu. Angel itu. Sabar.